Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel keluarga Mas Godong. Belum salah. Selamat siang. Aku ki gabut Mas. Ya Mas yo badul ngene mae yo. Ya memang gak rencana ngonten wong. Motongno anak lanang terus langsung mampir sedelo. Pas yo jagungan sekadung jagungan ngono ku guys aku wes mak istirahat ada jenis istirahat itu aku mulai guys ya nek trae awan iki udah istirahat baru ngurusi anak-anak guys padahal aku jogetan bisa bilang ayo aku harus gawe itu guys pisang goreng wingi ngene tonggoku bisa arep tak goreng pisang. Aku duwe kental manis. Saiki ngono lho guys ya penyebutane kudune kental manis. Penyebutane harus kental manis saiki. Nek pisang raja kuwi enake nek digoreng guys. Iki nek anakku gelem. Kadang yo gelem jenenge bocah kadang gelem kadang ora. Zamane aku sak nang Jepang masalah tak brino. Pisang. Aku masih kadang ora tekek tonggoku, aku kadang pengen yo tuku, guys. Tuku sak sisir nang pasar. Ngene wis tak apik lho. Wis rada mateng. Soale wis nginep pirang-pirang dino. Lamaran di Inggris guys ceritanya. Yang konten masak aja kok pemirsa bosan. Tak goreng saja. Enggak belangkeman guys, tombol belangkeman. Aku kadang kalau itu pisang apa kuwi pisang emas nang pasar. Senengku kadang pisang emas, pisang ulin. Di puding kadang kalau blengeri pemirsa, kalau tak goreng. Wis kulit ilang sapi ya. Guys. Ada jenis siji guys aku pengen. Lu tak pipak dulu. Mau tak iki tak jendok, tak cokot ora kena sendok lho guys. Terus tau. Kalau jenis kayak tepung pisang. Dikasih air. Atau dikasih air, goreng, terus dikasih kental manis. Jadi, terus kita lanjut lagi. Oke guys, iki karena pisangnya wis dalu tenanan, jadi warnane sak tepung ini berubah guys. Yuk kita goreng dulu. Terus aku sengaja tak dekatno kamerane ben ketok. Iki lho tembokku ngene guys. Iki karena kecepatan minyak dadine jamur. Solusine piye ya guys ngene iki. Aku ora ono sing tak tutupi guys, wis apa anane ngentrae dapur. Berarti wis ben-ben dapure dienggo terus ketok. Iki aku ya sik ono PR guys. PR ku akeh dadi sik duwe kontene. Kita goreng dulu. Oh, dua ya, dua. Belangkeman tampil guys. Gedang rojo tak goreng. Kok nek belangkeman yo ngene iki. Mau nganti sempat gosong iki. Lali tak tinggal metu. Guys, sudah selesai. Nah, kesempatan masih gosong. Aku ki ngono kuwi guys. Yo mohon maaf yo jenenge rumah tangga pikirane akeh guys. Yo gak pantes nek kabeh tak critakno nang YouTube kuwi jenenge ora punya privacy yo. Yo kuwi dadi tak tinggal apa iki nek gosong guys. Yo. Kasih kental manis guys. Kucing. Yes.
Sebenarnya mau isa sih tepungnya. Lek aku gak ngeliwat, apa tak ini dia pisang goreng kental manis. Ya gue tak panggil anakku guys. Saya ngantuk tunggu aja. Pisang goreng kental manis kok angel temen nani jenis gawe ya dicicip ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Aku seneng sih ngelembek ini lho guys. Angel temen manus. Kayak kental manis guys. Pisang goreng kental manis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Aduk gosong gimana guys? Ayo kayak kental manis enak. Oh, dikasih kental manis. Mana lek kuliwat tak tawanan iki guys. Ini wong mlaku-mlaku. Cuma berhubung ki mangawan. Kalau wonge omah. Lu bersih. Sambalnya gak menarik ya, Teh. Kan pisangnya harus dalu ya guys. Wis mateng tenanan. Tak udah kalau tepung buat pisang goreng sing vanila. Jadi aduk gelap kuwi perkara kuwi warnane pisang sing dalu. Terus tak goreng. Enak pisang. Kita tepungnya yang lembek ini ya guys. Pemirsa, ini tak selagi ini guys. Tak selagi ini ben pun elek kureni ben tak sugone. Nek ngicipi sekali-kali yo ora apa-apa. Kadang aku yo ya guys yang jenenge sak keluarga iki yo duwe riwayat diabetes guys, diabetes mellitus. Nek mbok nek lek kuwi iki wong tak delok yo wonge sehat-sehat ae. Soalnya kan delok liwate kok almarhum Pakdeku, lekku, leke Mas Santo ngene lho guys. Kuwi kan marai yo duwe gulu ngono. Pak yo sempat kae apa? Sempat Pak kecelakaan kae. Tipu. Pas Mas Santo iki yo pas nomah. Terus digo Mas Santo mbek Mbak Deni. Yo pokoke yo apa jenenge? Penting ndang mari ngono ya wong jenenge nek iso yo wong tuwa diwet-wet yo wong loro. Oh pas Mas Santo nang omah. Wong loro iki bingung yo. Alhamdulillah Pak gak kenapa-napa. Kuwi karena kadar gulane dhuwur guys. Aku dadene nek Pak denarene iki tak kayak air putih. Kadang tak cemilan gorengan iki yo. Aku ki wedi. Saiki dipengi mae nang jalan raya terus dipengi mae. Yo pokoke hati-hati nek ngarep tak dikon ngarep sing tidak wong tua diwet-wet guys yo. Kadang aku yo bingung yo pemirsa. Wae wong duwe diabetes mellitus iku memang kudu hati-hati yo kuwi kudu melok prolanes juga kuwi. Ki jam piro yo? Aku bisa duwe konten sijine lho. Maksudnya mung dolen gune mak iki mboy pemirsa aku jagongan apa ngonten-ngonten apa aku yo ngono.
Apa dolan Mbah Kemi istirahat. Aku ki pengen yo gesah sam. Cuma kan yo jenenge wong kegiatane dhewe-dhewe omahku kapuan kene. Saureng ngoten ki aku yo resik nyapu, cuci piring, nyuci baju, lap-lap meja kursi kan yo ngono guys yo. Apa paling dolan gelem yo awan ngono guys, awan. Awan ki adu istirahat. Mulane kadang kalau aku ngonten kadang dolan yo ora tak konten ki mergo duwe kesibukan dhewe-dhewe. Pengen aslinya aku yo ngonten Mbah Kemi. Tapi yang beliau kan yo gak kerjane kan yo ora gawe konten tok. Mbah Kemi live nang TikTok ning yo guys nang platform guys. Live karo gawe konten FB Pro barang Mbah Kemi di ya alhamdulillah lah dari itu juga banyak netizen yang ngasih aku ya terima kasih ya buat ngasih ke budeku ya muga-muga sing ngasih Mbah Kemi rezekine lancar kabeh lah semuane sone ndongakno guys wong tuwa sik semangat kerja ya kuat demi anak-anak Mbah Kemi juga. Maksudnya aku pengen ngonten ngene Mbah Kemi guys. Cuma beliau wong kesel leren. Soalnya nek nang pasar Kapuan, nek pasar Kapuan, nek nang pasar Merah Dudul ki isuk guys. Jam 1 wis budal Mbah Kemi. Soalnya kan dodole isuk meruput engko awan terus mulai njupuk bayam kadang kula awan apa sore lho guys. Lah pemirsa terima kasih ya mangga cemilan gedang goreng ana sing gosong. tinggal apa nek mang lah aku mbuh ditelepon Mas Santopo mung lali aku guys. Nyombek jagungan karo tanggoku. Dadi lali lho. Wong jenenge rumah tangga pikirane akeh guys. Gak bar engko diceritakno. Ya iku nang Bisa terima kasih nang kono Pak aja lali lek kamu sampai keluarga Mas Gopem nek nang keluarga Mbak Supro sing akeh ya tetap semangat apapun itu cobaannya semua manusia di bumi ini diuji oleh Tuhan diuji oleh Allah guys cuma gak ketok gak ketara ya ngono nek aku tetep kerja iso aku ngonten yo ngonten yo muga-muga sampeyan duwe rezeki ana kerjaan liya ngono guys ya terima kasih mohon maaf jika tutur kata tidak berkenan atau mungkin tidak kebales komene mohon maaf saya aku yang mbak ngonten FB bareng guys jadi yuk tak bagi-bagi HP ini tak bagi-bagi untuk keperluan pribadi yang lain ada kepentingan pribadi yang lain ya terima kasih tetap semangat ojo lali lah komen sampai ke Mas Gopem nah nang nang terus semangat wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh